mana? Sampun? Alhamdulillah. Pripun Mas Edi? Sehat Cahayu? Alhamdulillah. Sri Ramu awan iki bagiane saka penyanyi-penyanyi di antara penyanyi omahe paling adah ya nak. Paling adoh dhewe. Perjalanan pirang menit Cahayu? Ya udakara kok pirang menit to Mas? 5 jam lho aku rene lho. Pirang jam kok kleru? Pirang jam. Adoh dhewe kok ya. Mamu guli ngono kok. Guli rene kok adoh Mas. Ya glundung wae lho teko lho Mas. Alhamdulillah sayu berkat sowan wonten dalemipun Pak Heru. Nggih Pak Heru Tunggu Dalasan Ibu Putiyarti. Niki aslinipun kula nggih sarwa ewuh Pak. Pripun? Ngejob di Indah menika nek adoh-adoh ngoten jarene kaduan. Bareng cedak-cedak aku perkewu Mas. Iki dulurku kabeh. Lah terus cedak iki cedik ngono lho. Lah iya. Kan kula justru iki sing cedak wae mergo nek adoh-adoh engko ndak kangen. Ah ngono. Kangen karo sapa? Ayo Dek Indah. Nggih Mas Edi. Kalau sebagai panglipur sadurunge mangke ndak selak adang. Oh nggih. Lakon lakonipun aku nderek Sliramu, aku manut Sliramu. Katuran Slendro mawon Sri Huning. Slendro. Sri Huning. Kabar ngaturaken niki mengke tartanipun Sliramu sing luwih hafal para-para menika nggih. Nggih. Kula jane nggih mboten apal lho Mas. Iso. Lah wong aku ki sempet pindah benua lho. Terus pindah rene meneh. Oh sing jarene Hesni dicolne kuwi mau ta? Apane lho sing dicolne? Iya, Sri Uning kantor kadang. Ora entuk ijale. Langsung mawon. Engko sore karek nyelepke ya Mas. Karek nyelepne, alhamdulillah. Ya ki engko umpamane piye-piye pokoke tas iki geser rono, geser rene awake mundur. Mamane ki engko ya munggah ning drum ngono kuwi anak ya. Drame kok ngisor bae. Ngisor panggung kene iki lho Mas.
Lah iya, aku gumunku nggone Artomoro Stick Racing iki nggon drum iso dhuwure sakmono ya. Iya ta. Enek kos-kosane. Iya ya. Oh kos pria. Ki mau bocah wis turu nang kono, mulakno kono ngarani kos. Bola dalan. Kancane langgam-langgam apa ladrang-ladrang gendhe-gendhe. Dhek turu. Bocah turu ning isor. Lah. Apa ya golek pangan aku. Dikira golek kenggon ya iya Mas. Wong ya golek pangan kok Gus ya sak. Percaya. Nggih. Katresnani wirat moyo ning rono sinatnya kasanira prakting leno alapo negara ayo Sedang kadang-kadang Ali Musik super cantik. Kabar ngaturain pengen panuwun kantor di Indah Ajismoro.